Amin. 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 Aku kemang ya percaya kak kewopo kafe nyusuliki yo. Nyabrang rono ah? Kene mari, kene jangan nyabrang, kene mari. Bener kene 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 lah wis. Gak satu arah ya. Ya wes kowe tak video iki. Bawe lapo. Ngono saya jane lah ya diangkat. Ibu teng ngeri ya. Wes, kok kok situ angko. Assalamualaikum, apa sih cek? Astagfirullahaladzim. Napa? Enggak apa-apa. Napa? Ya baru jono. Kata. Kan loro pirek sayang. Oke. Wes, cek. Wis entek iki. Siap. Longgar wis, saiki longgar. Namane sapa? Ku namamu yo. Ya. Iki lho pete iki cangkang. Niki. Apa? Wis ora piku kedaru. Apa ape dak ketemu aku. Ambil ae. Mama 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 m
Aku mantan tani ndok kono lho. Lho, aku mantan tani ndok kono ket mang. Dondore lek masih ya. Dondore tak tau. Lho. Nama Imam ngenteni sampean terus nang iku. Iki kemang aku langsung mandek. Langsung tak bel sampean, langsung tak dite foto ne. Iki nang ndi iki? Iki nang ndi? Apa nih? Ini gak pembagian, mek kelompok tok iki. Ya suara ono kan. Ya ono kan, ono kabeh lah wis ngono ae. Ini satu kene ngono. Lakon lho. Yur. Aku tengok jomblang sepur loh non. Wah, ya ibu, wah ya ini anak rompi ini ya gawe. Lali. Kan udan emang. Aku ilang di juritan kan jomblang sepur itu. Aku rompi ini lali, rompi lali. Tak ngerti ya. Bangun no tajel kok. Tajel iku. Lho cari ya mari magrib. Lah bener mari magrib iki. Kon mau nang omahmu malu. Kak merasa aku ketahuan kok wis ana. Awakmu. Si darani tajel nang lu magrib. Nek sak wis magrib iku wis buka. Karo gak ngerti ngene. Ngertimu opo nek wis. Kalau. Kae ka to. Kare botokan bae iki to. Kalau botokan. Kan nek prasaku ya wani mangan ndo langgar kono lho. Masjid. Masjid lho. Ki damang ndang. Hah? Lho apa iki lho gak mule. Kono bali iya wis. Kono bali kene-kene tak gak ana. Buka kok takjil kok isa. Isa iku pasane Yahudi. Do Israel ngono. Ya. Lha apa ora surat? Lha apa kok aku iku? Lha apa mbok cepot iku ketan dan awake kowe ketok omah kono. Iya. Mangan-mangan dan langgar kono lho enak kon. Kuwi ditambah iwak mbek wong kampung ngono. Kok diarani musafir kon. Tadi mangan dari lilin nilai tema langgar kono. Wes kabeh. Tak ikulo dingenge botokan niku lho. Men
Mbak Lu, sampe nak Mbak Lu. Mbak Lu, Mbak Lu. Kakak, kone lo, kone lo. Hei, kates, ontong, ontong. Ontong adung. Ontong adung, si ontong. Kalau nak kependem, kependem kono lo. Kependem, kependem paling ah. Ono koran kono. Koran. Kakak-kakak iki lho koran iki lho kependem. Aku dhewe gak nggawa. Sopo iso nggawa? Baju sang lho, baju. Iki ana sing model ngene, Mas. Ha ngono ta ana. Ana sing ana fotone. Nek aku njaluk sing ana foto. Oh, gedhe wis. Kok plenang Pak Ketua, kok ana fotone sih kok nek pas gak katon lasakno. Protes aku. Pencetus kok gak melok, kok gak ono ayo. Ayo ana ae kok ana. Pas foto kan ana ilang ae. Foto jarang. Iki sing ono. Bertahun-tahun. Wis sing lho gak dipepen ta, git mangan sik dakit. Nang jero lho mangan sik ngono lho. Gak ada jenenge. Tapi lari jarene. Aku gak nopotone entek lah nang bawa sing kan. Wis gak nopotone. Gak ndo mangan stiker sih ya. Dah mana stiker sih kau nak foto ni? Mangan jero saya dah nana nasi yang gua baru gua rapat rapat dimulai. Tadi gua mikir kan nak nana nak potong warak itu. Ya. Potong warak yang lelak lelak. Eh? Rapat pembentukan. Lo rapat pembentukan niki pengurus niki. Kan kawamu mati jono karepku sopir tadi. Gua awamu saya ingat nampak iki lo. Do alumni. Ketua huru-hara. Lepone jok nwi. Lepone jok depan. Lepone jok. Kita kalau syuting ini. Mas Dadu, pantas pas mangan desa. Lah kan kepengin mlebu Islam. Oh iya, lah kan selama iki Yahudi ta. Yo enggak ngerti ngene-ngene. Ya, Mbak. Lu alep berarti. Wali pi. Bubalan bubalan Islam. Ya aku ngerti kepolo sampe. Biasa Islam. Yo ketan kon ngerti Islam. Kon ngerti. Aku seneng berarti mbak sandalan.